nalika sakjane aku rapi dadi apa kananku wis tak kandhani. Aku mung sawijining demang cendhek pangkat. Ora iso dadi wong sugih. Iki jebul sejati kok bareng malang bondo dunya. Aku mangsane srigat. Yen aku aso nuruti kok dadi penjaluk. Ya wis kaya ngono iki dadi kekuatan. Nek kali aku sak demang. Ya cukup ngandang mangan. Omah ya ora elek banget. Sing bagus patut kowe eyup. Mangan wareg nyandang ya cukup. Lah kok dadi ngono sih, Kak? Wah, etan bali ngulon. Apa sedelane kelakon? Walah wong edan, wong edan. Oh. Kok mah kaya wong kentir to awakku iki. Apa jan kentir? Pak, saya mau ngerti krungu sing dadi rerasanku. Apa lalakonku? Rasa cerita takon. Padake apa? Tukang takon. Kowe iki wong susah. Aku rak wong bungah. Ora tak takon. Ya ora takon. Ora takon. Kowe susah to. Heeh. Bojomu direbut wong to. Bener. Ngerti aku. Kecil. Terus aku kudu piye nek ngene? Jagat kuwi ora mung sak godhong kelor. Iya, iya. Wong wedok akeh. Heeh. Lah kok dadak digetuni. Lho, sing jenenge bojo iki wis gagal ning ati. Bojomu edan. Iya, edan marang bondo donya. Nah, rasa dipikir. Ora Kaya- usah dirembuk. Kaya ngono. Eh, Ya wis aku tak ngelekni marang bojoku, Sidati. dilalekke. Ya, Kowe kepengin dadi wong sing pindul. sing baku ayem-ayem tentrem, uripku iso Kowe tak kandhani ning nek percaya. Nek ora percaya ya ora apa-apa. apa, Pak? Kowe tak kandhani. Kowe mlaku ndono ae. Wetuan bablas. Mengko kono ana desa jenenge Gayam Rejo. Gayam Rejo. Kowe mengko nang kono mesti ketemu wong wedok Weh, ayu. tenan. Wong wedok kae sesuk sing bakal nuntun kowe urip mulya. Tenan, Pak. Oh nek ora percaya buktekno. Ya, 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 Pak. Nek kono. Ya, Pak. Wong lanang iki iki saoran tepang urip pisan kok digawe susah. Kok ya kaya aku iki ora susah.